Aja aneh sarwa asri Angore rek mau pinat sah.
A-I, A-I, O-I, A-I, A-I, O-I, A-I, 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 O-I. Cuma sebuah
kira belum punya rumah. Itu kayu jendela kaca, pakai karir serer-serer asur rayang biru. Siapa namanya? Pagi-pagi mandi di kali, melihat orang menari-nari, melihat orang menari-nari. Ini jendela, jendela putri, ini jendela, jendela putri, jendela putri langit sari, jendela putri.
Yeah.
Mas Gatan, Mbak Sewu. Iya, Bapak. Iki pentas durung rampung wis kon ngumumke sesuk arek pentas meneh iki mau. Saking laris e. Kapan, Pak? Ya kok ndak nganti lali kita umumne. Nggih. Ngaturaken sugeng sonten nggih dateng Bapak Ibu pamriksa pamirsa Sutresna Budaya. Sugeng pinanggih kalian keluarga ageng paguyuban kuda lumping langen sari saking Pandan Rejo. Saestu wonten ing wekdal sonten menika caos panglipur dumateng Bapak Ibu Sutresna Budaya, linangkung dumateng Bapak Ibu saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Purworejo lan ugi saking Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kabupaten Purworejo. Nggih. Mbok pilih saking langen sari sak keluarga kathah kalepatan ing semangkih satu nyuwun agunging pangapunten. Lan perlu dadosno kawuningo bilih langen sari benjang tanggal 27 Juli menika badhe pentas malih wonten ing halaman Balai Desa Pandan Rejo mriki malih siang dalu nggih. Pentas durung rampung wis ditanggap meneh gitu. Langen sari menika ingkang dipun sesepui panjenenganipun Pak Genjor nggih. Dados saking larise menika nggih. Durung rampung wis ditanggap meneh. Pun di DP dereng niki wau. Oh sampun nggih. Santai Mbak Sewu Mas Gatan wae wis di DP, sesuk gari kenyangi. Nggih. Yuk sayo lanjut. Langen sari. Jagani neng arep rekane nek ana sing tiba tak pangku jebul ya ora ono. Senengane lho ya. Ya menawa tak. Nek sing nyaron ora bakal tibani. Oh,
Aku ngenteni tekamu, koyo ngenteni kudune sewu. Janjimu tansah sumenep jroning ati. Ya kayak apa meneh? Wes kayak gentenan Mas Gatan sing diteke apa? Sidorondo. Wah, yo mah. Yo, yo. Aku lagi lulus sekolah loh, Mas. Kayak orang bojo kok Sidorondo ki kepiye? Hah? Oh, Mas Rihan. Oh, padha-padha le ditinggal. Ya. Sekolah kayak wis metu wis Sidorondo. Ya Mas Gatan yo. Nggih, Pak. Monggo co. Ya co ayo, tasih nyawiji kalian langen sari. Oh sik muringan jaluke Madiun ngawi mbak. Oh, apa iki sik? Sido rondo sik. Ya, Oh rondone sido. Sapa sik njagani? Oh Febri. Sik njagani Adit. Febri Padit. Sajake kaya ana sik wis ngincer njaluk lagu. Cinta tak terpisahkan. Ayo. Sito Rondo. Ya sayang. Oh
Bunda Yati. Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula ketutku iki tanpa upomo. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Terima kasih. Yuk.
Apa toh ya? Jan. Yo. Hey, ha.
kilak bengi. Enggak sila wengi. Nggih. Enggak pinggel. Ayo. Dikasih ego bersama Mbak Sewu. Langen Sari memang asor. Thank you.
Ya.
Yuk.